Narsedayu di Dewi Sanjaya Arang-arang dila ini lho iki nah sing gede-gede iki kene iki bintang tamune kene. Urutke. Nah, kene. Nah, sikene. Nah, iki diwaca saking Mbah Sugi. Tak macane ya, Mas. Wacane. Ya wis nyong. Lah ya, wacane. Lah, tak macane ya, Mas. Wacane. Ya nyong kok gur maca kok rebutan. Wacanen dhewe. Lah ya tak macane. Lah ya. Tak tapuk iki sak. Go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur Mas MC, kula Pak Sugi Mbah Payem RT 5. Nyuwun gending pepeling kanthi dipun bawani penyanyi urut ingkang nyanyi sedaya penyanyi utawa kur. Matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bonuse sampun. Nah, dadi bawa aku, kowe, Ina, Arum, Nadala. Keren. Ini Mas Sigit. Siap-siap ya. Bapak niki yo elok tenan lho, Mas. Ya ki yang kakung naminipun Mbah Mbah Sugi. Mbah Sugi ki elok tenan. Iloke. Arep ngetes anu keimanan para penyanyi. Ora keimanan, Lha apa? SDM. Oh, SDM ya. Nah iki yakin sing telu iki. Nah, telah. Lah ngopo kok ora mbok yakini? Ki ngisone. Iso iki aja merendahkan ngono kuwi iso. Rukun Islam kang lima puniki Dewi ning para sesama Mas wedhus tak kira pinter malah goblok dhewe tibake tak gondok-gondok sing pinter dhewe iki malah apa Ketindakna mering para sesama. Lalas. Alas Ina Ya. Aja padha ditinggalke. Lalas. Ini. hei do nanti oh iki wah ora iso kene wis kene Lah kok pilih mulih piye ki, Mas? mulai hitungane piye kancane kok mbut gawe iki yo dindum rata yo arum iki genah iso rukun Islam puniku ya Sepiro, Mas? Semene. ora marahi malas kancane ora usah marahi Aku ki wong apik. Iki ben ora kleru. Kancaku nek wirang ki yo Rukun Islam puniku. lalas ya. Iki, Pak iki. Ya. Ben ra krungu. hadap kamera kalau nggak kuat lambaikan tangan Ya kok sik to aja kowe iki nyepelekke. Ayo Bapak Sigit, tintingane sepira Bapak Sigit? Bismillah lho. Iki aku nganggo bismillah sik lho Jo iki. oh apa jadi budek kalau sudah ditinggal Lah yo ora krungu tenan. pacitan ya Mangsane pacitan. ora iso bawa ora entuk melu kancane Yo yo. Kok nek nganti aku iso ngapa kowe? Ayo, nek nganti aku iso. ya aku bersyukur tambahi selawe Ya. Sahadate kang angka siji. Iya. alah Piye? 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 Hah? Kowe arep nyepelake aku, ha? Hah? jebek Piye? Piye? Piye nek ngene iki? Ayo, piye? ya baleni kowe kan ngerti dhewe bacot Ora wis
wis kuwi wae aku sinaone kuwi nang omah kok mbok kon nutuke ya gak iso aku. Ayo. Kang loro salat dinding kang katelu. Ramadan nindak no poso Yen kuat papat zakat ping 5 ngibadah haji sing nutup bintang tamune. Aja mbok warai. Yo ben to iki ngapa to jane iki bolongku kabeh kowe. Kowe iki ora dikomongi bola-bali Mbak Yune kari siji. Mbak yo karo siji iki yo tak uri-uri mudeng kowe iki. Ayo. Lah Mbak Piye mau yo, piye munine mau piye? Capek. Tenanan iki. rukune sam-sam Rukun Islam sampurna. sip es Kaya sunyahni. persis sunyani Sunyanyi ki sapa? sinden serahkan gaul Oh, alah yo ora ngerti. mati mungkur ngene Yo iya wong kene iki ra didikan kaya ngono kae kok ya ora Didikan. mudeng. ya kor papeling yo Siro lumat ya la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur
Basuki sampun Kong matur panuwun. Mugi saged anuju prana wonten panggalih para tamu sadarum ing dalu kalangan semua panglipur lumantar kanca-kanca sedayu. Panglipur kepareng